Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados ing Gusti, pasrah sumarah ngandel sumindhe wonten ing ngarsa dalem Gusti sawetahipun. Ampun ngantos kula panjenengan ragu menapa malih tanpa sadar nuntut pratandha saking Gusti, nuntut bukti bilih Gusti menika maha sae, bilih Gusti menika midhangetake panyuwunane awake dhewe lan sapanunggalane. Kadangkala tanpa sadar yen kula panjenengan sembayang, langkung-langkung pas ngaturake panyuwunan awake dhewe kepengin bukti yen Gusti menika maha sae, yen Gusti menika maha tresna, mesti terus sembayangane awake dhewe dipidhangetake lan disembadani. Apa wae sing dadi panyuwunane awake dhewe disembadani. Menika bukti, menika tandha yen Gusti tresna karo awake dhewe. Mila hasilipun rikala sembayangane awake dhewe disembadani, bar kasembadan ya terus ilang. Utawa yen sembayangane awake dhewe ora disembadani, awake dhewe ya terus ngilang. Ning kanthi manah sing kuciwa, manah sing dadi mangu-mangu marang Gusti, iman kapitadosane dadi kendho. Dampake awake dhewe ya terus wegah sembayang, wegah terlibat ana ing pelayanan, wegah nderek misa lan sapanunggalane. Merga apa? Gusti ora tresna, Gusti ora midhangetake sembayanganku. Apa sing dak suwun ora disembadani. Terus kaya bocah cilik, rewel, nangis, mutung, ngambek lan sapanunggalane. Menika kanyataan sing kadangkala kalampah ana ing uripe awake dhewe. Wonten ing masa prapaskah menika kula panjenengan kaajak lan katimbalan kados pundi mbangun iman kapitadosan menika boten betahaken tandha utawi bukti. Awake dhewe beriman, awake dhewe pitados ing Gusti menika dados sikap yen awake dhewe pasrah sumarah marang Gusti. Awake dhewe mempercayakan diri lan gesang kula panjenengan dumateng Gusti. Gusti arep tumindak menapa kemawon, Gusti arep mendel kemawon, Gusti arep nyembadani menapa boten, apa sing awake dhewe pingini boten masalah. Awit menapa Gusti sampun kersa paring kawilujengan menika sing pokok. Gusti sampun kersa panebusan tumraping dosa-dosane awake dhewe tanpa awake dhewe jaluk. Awit panebusan dalem Gusti sampun kalampah sawetahipun rikala 2000 taun kapengker. Gusti karsa nandhang sangsara seda ing pamentangan kanggo nanggung, kanggo nebus dosa-dosaning donya termasuk awake dhewe ing jaman menika. Lan iman kapitadosan dadi tandha atur panuwune awake dhewe merga sih kawilujengan lan panebusan dalem. Aja ngasi awake dhewe sih kikrik, njaluk iki, njaluk kuwi, njaluk kae, terus nuntut Gusti. Lah sing dadi Gusti iki awake dhewe apa Gusti Allah? Kok wani-wanine awake dhewe nuntut? Kedahipun awake dhewe kaya Ibu Maria. Kawula menika abdining Allah, sendika ing dawuh dalem. Nek panyuwunane awake dhewe urung dikabulake, ya ora apa-apa.
Nek panyunane awake dhewe ditolak ya ora apa-apa. Nek panyunane awake dhewe disembadani ya ora apa-apa. Awake dhewe matur nuwun ing sakabeh. Mila kula panjenengan katimbalan ampun ngantos kados tiang-tiang Parisi ingkang saperangan dadi kelompok sing ora nduweni rasa atur panuwun. Apa-apa bisane mung nuntut tandha, nuntut bukti marang Gusti. Nah, kados pundi tanggapanipun Gusti Yesus? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 11 ayat 29 ngantos dumugi 30 kalih. Nalika samono wong-wong padha ndalidir teka lan Gusti Yesus nuli paring pangandika. Bangsa iki bangsa sing duraka. Bangsa iki nyuwun pratandha nanging ora bakal diparingi pratandha liya kejaba pratandhane Yonas. Awit kaya dene Yonas dadi pratandha tumrap wong Niniwe, mangkono uga putraning manungsa ya bakal dadi pratandha tumrap bangsa iki. Ratu putri saka Bangkidul bakal maju bebarengan karo bangsa iki ana ing pangadilan, lan kaluputane bangsa iki bakal katetepake. Awit sang putri rawuh saka kikising bumi perlu midhangetake kawicaksanane Sulaiman, mongko ngertiya iki ngungkuli Sulaiman. Wong-wong Niniwe bakal bebarengan karo bangsa iki ana ing pangadilan, lan kaluputaning bangsa iki bakal katetepake. Awit wong-wong Niniwe padha martobat marga piwulange Yonas, mongko mangertiya iki ngungkuli Yonas. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti. Kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ingkang cekak nyariosaken kados pundi Gusti Yesus mbok menawi nggih ewuh aya, mbok menawi ugi nggih radi ngresula merga mikirake saperangan tiang-tiang Yahudi sing ora pracaya marang panjenengane, sing ora gelem nampa panjenengane. Padahal sampun kathah pratandha pakaryan pangeram-eram ingkang dipun tindakaken dening Gusti Yesus, lan boten namung pakaryan ning ya sabda piwulang lan gesangipun Gusti nggih diparingake marang tiang-tiang Yahudi. Ning pranyata saperangan tetep ngeyel njaluk tandha liya. Mila Gusti Yesus mastani tiang-tiang utawi bangsa jaman bangsa Yahudi menika bangsa sing duraka, bangsa sing ora apik, sing ora bisa dituntun, diengon, direngkuh lan sapanunggalane. Anane mung nuntut karo nuntut. Kula panjenengan saged bayangake umpamane wonten ing brayat kemawon, awake dhewe urip bebarengan mbuh karo garwa utawi anak-anak, ning pranyata garwa lan anak-anak anane mung nuntut njaluk iki, njaluk kuwi, njaluk kae, ya atine awake dhewe kesel. Nek mung pisan pindho ra masalah, ning nek bola-bali apa terus-terusan mung nuntut, ateges sing nuntut menika pancen boten purun nampi awake dhewe.
Lan Gusti Yesus paring pitedah bilih pratandha Yunas lan putri saking Bangkidul menika sampun cekap. Putraning manungsa injih Gusti Yesus piyambak dados pratandha tumrap bangsa iki injih bangsa Yahudi. Mila ing mangsa prapaskah menika kula panjenengan nggih katimbalan kados pundi kula panjenengan nampi pratandha ingkang agung injih Gusti Yesus putraning manungsa kangge donya, kangge umat manungsa, ya termasuk kanggo awake dhewe. Menapa kula panjenengan sampun nampi Gusti Yesus putraning manungsa menika sawetahipun. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.